Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para ustadz-ustadzah, tebeki an-nahdiyah, sedayanipun rahimakumullah. Kaula ingriki badhe sekedhik maringi panduan kangge sarang-sarang belajar standarisasi lagu Murattal An-Nahdiyah inggih punika lagu Nahawan. Ingkang lagu Nahawan punika lagu ingkang sangat ringan lan sangat mudah dipun pelajari. Ingkang dipun wastani lagu ingkang pucukipun ujungipun punika naik, ujungipun mendatar, dan ujungipun turun. Kaula cobi saking ta'awul dari lagu yang ke-1, ke-2, dan ke-3. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Niku lagu ingkang nomor 1. Selajeng lagu ingkang nomor 2. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Selajeng lagu ingkang nomor 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Selajeng ustadz-ustadzah, menawi dipun masukaken dateng surat umpamanipun surah Al-Fatihah, syaratipun inggih punika a'udzubillah memakai lagu yang pertama, kemudian bismillah punika memakai lagu ingkang angka 3. Kemudian alhamdulillahirabbilalamin masuk lagu ke-1 dan seterusnya. Kaula cobi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. Ngaten menawi sekintenipun ingkang ayat terakhir saking surah Al-Fatihah nafasipun boten dumugi cukup dipun berhentikan wonten ing alaihim yang kedua. Selajeng dipun wangsuli malih saking ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ngaten. Selajeng kaula cobi dipindahkan ke surah An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas. Dengan aturan yang sama inggih punika ta'awudznya lagu yang ke-1 kemudian bismillahnya lagu ingkang ketiga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbin nas. Qul a'udzu bi rabbin nas. Malikin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Min syarril waswasil khannas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas.